Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, kembali lagi di channelku Dukawan Channel. Jadi hari ini ceritanya aku mau ke rumah Anggun, bos. Mau menakno gendengi sing bocor. Gendeng sing bocor kan diingat udane deres gendengnya bocor. Jadi pawane Anggun ki banjiran. Pawane Anggun banjiran, terus dia bengi ngomong sesuk nak nono siap ngono kok. Lah aku critane bar ngarep terus sadus terus utas habis delu terus bugeng moro ngono critane. Engko semantenan pun to, geng. Wis. Apa lawomu? Lawu nge gendeng ragi. Karo karo sambel korek. Wis kuwi to. Jadi. Bos engke jangan tempe karo sambel karo kulo kuwi. Iya wis enak. Eh ra gemangan karo sambel. Bos ki OTW rumahnya Cipto Prabowo. Lo ditunggu wae nek aku wis ndok kono, bos. Nang lambat musik apa to re wes kopi rek anjing bos ya dari ini weh Anggun mesti kita getak cari Mbak Dila lagi oh sih oh Anggun Gun musik bro berpar barang weh masa iki lo sayur opo iki weh berarti loro anu wa Mbak Dila heeh berarti gremi Mbak Dila ora nek dengaren kok suwegep men weh tak kene kok padekne kuwe biasane ra tau ngene iki ya geng ya lha iki lawang wis sempal Gun tak jalan kok kowe nggih eh iki di anu paku ya, di paku kena geng ini di SLN ya? SLN itu tetep blok jelas ya Gun menak celuk ini gak robi, ini gak ngatas ini bantu-bantu ini ditonti, ini aku bakon gitu Gun bakon gitu menek oh boleh iseng bocor terus aku tak nge-gym apa yang gini wong lo? Apa yang nge-gym oh? Wah, dia sana bukain bentuk rokok. Gitu. Kok nduk rokok ya? Ini bos. Ini ceritanya apa? Munggah nono, ada tak gula ini sing. Berarti tekan dia bu. Berarti kok kena pas samping. Ya terarti lah. Gendeng kan? Ya makanya mau gendeng berapa nih? Oh, kau mesti netesnya lo, ngerti mu? Netesnya glaber kok kena tahu nih tembok kena. Gendeng ya, terang angin. Gendeng paling kene tok, kene ambek jero. Karo ndi? Jero. Jero ana? Jero kamar yo. Ora iki jero. Yo. Bos, iki persiapan mau memanjat aku. Di kono. Tak jim aku ya. Yo. Oke, bos, aku wis ning dhuwur. Oke, menek. Iki gendenge. Hah? Etan iso? Lewat etan piye? Eh? Ndi ya? Etan kono ana ta? Ndi? Rono iki gak kuat geng iki. Apane? Iki ada palome ya. Mosok. Iya, ambrol geng kok. Kenapa ambrol? Ngetan iki anu pura to? Enak anune pura to? Nah, etan numpang. Numpang apa? Numpang anu to. Numpang tebo. Iya, ayo tak etik ngono. Numpang iki pak kuat etan mbang iki. Etan iso munggah kon ndi? Gak iso. Ini. Eh? Kuat kuat sih kuat. Mana mana sih ada. Ye. Terus ngambil cebot aku. Gak mesti kuat tenan pura no. Iku mentol geng. Enak ini. Tuh kuni padu aye. Kuat kuat sih lo. Iya. Tuku ki lho. Metu kono tenan. Kuat-kuat. Tengah ki kuat ora ya? Lah kok kepono kita
tarik kuat tapi ya untuk mentul tul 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 ngono. Bismillah ya. Gak kuat. Betul. Oke, gak. Nah, bisa. Oh, aku bugian untuk kono. Heh? Boko atau bugian? Bugian gak apa-apa, timbane iki kok ambrol. Malah. Iki bentuk garapan kok. Gun, nambrol piye? Heh? Bisa iki metu kono, gak iso tak metu kene. Ayo metu kono yo. Aku mbok punggi. Katake. Hmm? Tuh iki lho. Bedot iki. Ketok apa iki ngetan iki lho, kok ambrol apa ora ngono lho. Gak falo mungki. Mentul kok. Iki mentul nang lewat tengah. Bos, bos aku tak mlaku sik, ana. Sing tengah iki lho. Masuk mentul geng iki. Jajal ya. Mentul. Tol ora? Enggak. Enggak. Namane yo dek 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 no, Jo. Iya. Ya tak netok, geng. Terusmu tak lu goblok e, Wi. Wes aku sendiri terus limo. Wes sini ndi, geng? Eh? Wes sini. Ki sikilku ki numpang mesti ora? Ketan saya di pinggir kacer aku. Ibu gayik, naik teduh. Iya. Iya. Kute bu angan-angan kan kita toh. Iya. Towi pis ya. Bismillah, kak kacer. Wanjrok yang kau medun. Empuk yo, pak yo kroso iki. Ora, iki bos, iki lho. Nek. Kok ngecek sik. Bismillah. Ibaratnya kondi yo iki. Ku masuk koper pusane ya. Heh? Masuk koper pusane yo. Sana apa? Pusane iki. Beres yang anu pura laku ngir, pinggir itu lho aduk bolong pura. Oh iya ya ini nak, angin keletan napaknya kan iki tau masuk iki kruel gip, pengaruh ngir blabak bro. Heh? Wih, kuat gak ngilwat pinggir gucaan terus gucaan apa, gucaan gitu. Ya bilo. Dan bukan kau cecek enggak? Yo. Ada. Coba sih. Sing dia. Nak duri. Iya. Yuk gak. Gak popo. Masuk aku balik ya, iki balik ya. Ora toh kudune. Wong wi rono ngenjor aku ya. Aku ngaran iki. Pinggir ya? Iya. Ya kuwi. Oke. Iya iki. Ki nek gak semen gak iso nggun iki. Semen. Tuku 15.000 oleh semen. Semen 15.000 karo kuwi tok ae to, duit-duitno kono. Karo anu kalo geng ondrong atom kalo 5.000 ondrong atom kalo nek masuk karo cetok gendengnya aman iki lo meletak iki lo iki bos iki lo iki benggang iki meletak iki sarono iki sogo kok kene iki dayamik kudune iki. Nek gendeng iki aman. Dhuwur wis cukup, dhuwur kira. Dhuwur wis aman ah. Ya, 10.000, 15.000.
Yo 100 to kayak duwe. Yo. Kayak duwe 100. Kayak duwe 100. Dan lu nganggun. Ibu sadar ini ceritanya. Iki sik kongkon nganggun. Tak kon tuku semen sik. Tuku semen. Karo ndrong atom momo. Ndrong atom no. Ndrong yo apa to? Wis to ndrong atom. Tenan kok gedong. Iya ndrong wis sing digo ngelus kae ndrong. Kayak kacang atom apa? Apa cetak sing cilik gak sa ndrong. Apa ceritanya? Tiba-tiba ki anggun ki om pawone kebanjiran, pawone banjiran terus. Apa iki? Terus dek bengi, jalan aku rene, dek bengi aku rene, terus karo caca lah, terus anggun ngomong pawon kebanjiran loh, sesuk penak no ya no, oke aku no ya tak dulu gendeng iki iki gak enak sing nyapa-nyapa bos ki gendeng iki gendeng gak enak sing nyapa-nyapa aman lah leh kungarang yuk kok iki kan kena celah iki kan pawone, pawone kene iki lawangnya anggun ini kenceng kene, dia mau duduk anggun karo iki, selah-selah iki niki, iki sogo kan sakrono selah-selah e. Lagi engko tak kowe iki tak tutuki, tak gemburi terus tak nggae semen, tak tambalne nggae semen eh, bos. Cepute nggae semen eh. Soale nek angin koyetan, angin kokono nabrak iki, nek udan mesti banyune bloke rene. Lah sing trocok sing iki. Sing kene watese. Pas tengah-tengah lawang. Bos critane. Bos engko tak lanjut engko wae. Engko ben di syuting bukeng kok ana. Aku tak mergeni kok kene. Wis engko tunggu nek bukeng wis teko. Jagedot. Kewah. Berangkangan. Kok iso berubangan piye to geng iki? Dius tak tokno le. Lah tau Juk. Lah. Yo, terus, terus geng. Yo. Pinter. Pinter. Da, bro, bro. Piye, tengah-tengah mergo dobel iki awake. Kowe gak ngerokok ya? Gak sah rokokan kerja urung kok rokokan. Nek benet pisan iku malahan. Maksudnya timbane medun aku sakno kowe to enggak medun. Gak. Rokokan kok. Ayo. Ben kasih. Jelas kok ini apa tadi? Nang kok ya jodoh. Anginnya Jati ora tekleh pireng iku. Ora bisa ndak iki, iki gak medene iki ya tekleh-tekleh ane iki, sumpah. Ini. Ya kono apa? Malah pet. Ya buntut iki kok. Ya kan ndang ndek pomah di tangan. Tekan tangan aku tangan.
Ambilnya ketinggalan, malah tinggal PP. Siapa nih? Siapa nih, sorry. Mas Gun, mana? Udah dulu sih, Pre. Wih, tak juga. Oke, Bas. Alhamdulillah, kita punya serampong. Apa, cewek? Hmm. Itu bener apa, enggak? Yalah. Ya, mau ngomong cek-cekan ya. Mau bohong kan waktu ada nih. Alhamdulillah pasti. Ya, sangat mudah. Aku. Ya, tadi ini lah kan. Apa? Pasir ya. Pasir, ini kita kulit kan. Apa? Kang lu. Oke, bos, ngono wae. Untuk kasen gue hari ini, pokok jangan lupa like, comment dan subscribe. Dukung terus channelku biar semakin mumbul. Wes pokoke ngono wae untuk kasen gue hari ini, pokoke intine donga dinunga. Soale donga dinunga kuwi baik, saling mendoakan ini baik, bos. Ngono wae. Salam sepak terus, semangat anti lemes. Wes ngono wae. Ojo lali ilmu kotang bos wis ngono wae. Masya sing kanggo nyangga barang cilik tapi sing disangga barang abot nyatane kuat ya toh geng ya. Wis ngono wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.